Ki pupung jenengan ijek ngadek. No, ngatur kis pisan. Ngapa? Ya bajing loncat no. Oh, orang karo lenggah baik. Karo ngadek. Aku rawat beseli tau. Nih beseli. Ya, beseli terus maju sih. Beseli. Beseli apa maksudnya? Enak gampangnya enak di beseli ngono ga? Oh sulit. Sulit. Yo. Thank you.
matur nembah nuwun. Sami-sami.